Ya, monggo. Yo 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 yo. Hey. Iyo iyo. Iyo iyo. Iyo iyo. Iyo iyo. Lelo lelo. Oh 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 oh. Musik campur sari Indonesia. Put. Nun. Iki ana layang tunipa ana ing pangkon. Saking sinten? Wis kaya Mas Bilung urung lindalan. Jalali pawe. Bubuk tumpuk karo sapa? Karo Titin. Ya. Bersama jauh. Bubuk tumpuk.
ternyata besok kita kesini masih ada 2 kali. Aja lali Pak. Matur sembah nuwun Mbak Putri Paramita ugi boten katalupen menika pikantos sasmita tasih wonten adi ingkang badhe tumapak.